Lah kok ayo melengak-lengok ya. Kenapa bos? Lah kowe krungu kabar turung. Kenapa bos? Bayan jere nguyah nggon misinggon. Temen bos wi. Jelek tilikane bos. Lah kuwi kabare kene sujak lho. Aku ya urung niliki. Ya tilik bos. Tak nemen kok. Kabar tilik bos. Lho, wis ora niliki. Piye kabare? Ya kemasan nira karuan bos. Karo bayan. Lah piye no? Jirene. Lah patame ya wae no. Wong awak segri warasane kok. Lah ngising ora ono nggon ngolah ngalek senene akeh. Jadi ngono bos. Oh, alah lek sujak ini kayak kabar kur kita-kita ya. Nek oleh info ngene lek sujak wis kudu di teliti bos, sempurna ra karpa. Alah, semprol wis sujak.